budaya Jawa, ayo prakonco jangan bangku kepani soyo, ayo yo ayo udah Malaysia maju. Ayo prakonco urina budaya Jawa, ayo prakonco jangan bangku kepani soyo, ayo yo ayo udah Malaysia maju. Budaya kami, maafkan jika tak berkenan di hati. Inilah jatilan kami, inilah budaya kami, maafkan jika tak berkenan di hati. Asik. Ya. Oh, Duprak. Para sandrane para kanoman kang nitih Puraba. Tapi dene lakune kutha jalan ar untuk Hinekon. Awit salin tinggal kuping cepiping bebasan berikat belalang jalan ar menginggah turut margo. Guprak Mangkono gawe cingkakan samyo bulan. Ya Konco maju. Yo Raden prajurit kawitan, Raden prajurit kawitan. Nyebar kiblat papat, yo. Mesem guys. Mekar. Yo prakonco dolanan ning jopo. Padang bulan padange kaya rina,
kuda praneso kuda praneso kumpulan jadilane kawin tangan jogete alas tur bagus bagus matur nuwun nyoprak kanca dolanan ning jaba padang wulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe ngelingake padha turu sore yo prakaca dalang kuda praneso kuda praneso kumpulan jadilane kabeh tengah jogete alas tur bagus bagus matur nuwun dhumateng para pamirsa matur nuwun sampun nanggap praneso jalan-jalan ke Simpang 5 jalan-jalan ke Simpang 5 Simpang 5 kota Semarang Simpang 5 kota Semarang nyebarake tindak tanduk putih luhur nyebarake tindak tanduk putih luhur nganggo gaya mure bangsa adil makmur nganggo gaya mure bangsa adil makmur gotong royong sifat budaya kang luhur gotong royong sifat budaya kang luhur wis tinanam duwe watak kudu jujur wis tinanam duwe watak kudu jujur ing nasti timeng tumindak more kasih ing nasti timeng tumindak more kasih anggegawa watak kang asifat adil anggegawa watak kang asifat adil urip aja tumindak kang iwong urip aja tumindak kang iwong dijumbuhna citraan ning bangsa kita dijumbuhna citraan ning bangsa kita eling-eling tandang gawe pakarya eling-eling tandang gawe pakarya aja kongsi milik mring tarbe ing liya aja kongsi milik mring tarbe ing liya jalan-jalan ke Simpang 5 jalan-jalan ke Simpang 5 Simpang 5 kota Semarang Simpang 5 kota Semarang nyebarake tindak tanduk putih luhur nyebarake tindak tanduk putih luhur nganggo gaya mure bangsa adil makmur nganggo gaya mure bangsa adil makmur gotong royong sifat budaya kang luhur gotong royong sifat budaya kang luhur wis tinanam duwe watak kudu jujur wis tinanam duwe watak kudu jujur ing nasti timeng tumindak more kasih ing nasti timeng tumindak more kasih anggegawa watak kang asifat adil anggegawa watak kang asifat adil
Bring
kelingan tolane ngomahku ono latar padha lelungguhan kegocekan karo Semoga Mas Dak kagem nyaosi cindera mata saking Gudo Praniso. Moga Pak Wahyu jumeneng wonten mriki Pak Wahyu. Nyuwun sewu aku kesupen Pak. Jatosipun wau badhe Bapak Tiga. Menika wonten tanda terima kasih atau menapa nggih? Istilahnya ucapan terima kasih kepada Bapak Wahyu bahwa telah mengundang kami sekeluarga Gudo Praniso. Menika kenang-kenangan sapa sesuk sing nanggap dicaosi kenangan. Nggih, menika boten ateges jangan dipandang harga berapa ini sebuah cendera mata, tetapi ucapan terima kasih sekali kepada panjenengan yang telah menghibur masyarakat sini dan khususnya kagem keluarga panjenengan mugi-mugi benjang nanggap malih. Amin. Ngaten semoga dipuntangi. Tepuk tangan untuk Gudo Praniso dan keluarga Bapak Wahyu Widianto. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Nggih. Matur nuwun Mas Wahyu. Dilanjut betul Mas. Nek biasanya pun dinaik yo bubar ya. Ya Jawa klasik ya. Sudah saatnya gandrung kagem panjenengan sedaya. Iki doni meneh iki. Ora ono liyane ketok emo. Ning kene sik gelem edan ngono kae ya ming kae. Aku pengen bos Ari jane karo Pani ngono bayang. Ngono? Heeh. Wis joget karo robot. Yo, gandrung yo. Aku pengine jenengan nih. Oh, yo ora kosok celeng kok gandrung. Yo, gandrung, yo. Ayo kasih jalan ya, kasih jalan, ayo. Kasih jalan yo. Kasih jalan yang lebar-lebar. Ndi lagi? Alah jebol somburi to. Yakrek kan. Esan. Iki mau leh pira kok edan. Jeng sasa. Jeng sasa. Sikat. Aku iki tukang tambal ban. Yuk gandrung yuk. Badhe ngendikan. Monggo, semoga. Kagem Bapak keluarga kagem Bapak Wahyu Yanto. Wahyu ya, Bapak Wahyu. Sugeng sonten kami mewakili dari Gudo Praniso mengucapkan selamat Idul Fitri. Mohon maaf yang lahir batin bila ada kata-kata yang kurang berkenan atau tindak tanduk di keluarga Rewulu Kulon, terutama Pak Wahyu. Mohon maaf yang besar-besarnya. Kami cuma manusia biasa, banyak kesalahannya. Jangan lupa Pak sawerannya. Matur nuwun. Amin. Jeng, wis usak-usak nek kathok kula. DP Pak, DP. Udah mulai segoro. Yo, kanggo kagem panjenengan saya.
Wong yen lagi nyanyi ra peduli lagi inflasi. Wong yen lagi kepikat ra peduli donya kiamat. Nek janaran duwe duit direwangi kredit jarene wis jujur. Pirang bangir yo tuwekku lambe tipis yo tuwekku yo tuwekku dulu iki yo tuwekku Gandrung ngono kuwi ra sing wedok mati. Malah kok Smackdown barang piye ceritane iki? Iki konsepe piye, Kang? Syukur. Rasane piye? Rasane piye, Ndok? Yes. Iki zong kok nyedaki Pak Wahyu ngono. Hei. Nek kono lho. Pak Wahyu nek kene kok. Wes, ini sik laran sik. Mo. Nek nandang ngaten iki kira ya matane mo. Lah pripun? Nek nyandang ngono iki matane kira. Loh. Amin. Diamini ya. Betul, rambutnya dal, ini dal, balanya dal. Malah kaya wong. Oh betul, rambutnya gorene. Kaya jenggot nih. Ono dongeng ente Cita munggul paten ono panunggul apa dosane angungkuli ing sasama aja dianggep ndak kualat lah iya bener kandamu
lali sumber ketipasan semut cireng anak-anak sapi kebobongkang nyebrang bengawan keong gondang kerasumut timun ukuran 8 Surabaya geger pati geger wong nguyak macan dan diwadahi bumbu alon-alon Kartosuro kaca mento cinandang wejinang kuri mati cineker ayam iki locong dakilane sobrane gamping tengah iki locong dakilane sobrane gamping tengah iki dakilane asih gamping tengah iki dakilane asih gamping tengah Ayai karyane brojo kene kukura gunung tandang gawe Sayo rukun bareng roprani sawae lilalan legowo kanggo mulyane negara maju papat diulang-ulungake pasti enggal rampunge kolopis kontol baris kolopis kontol baris kolopis kontol baris kolopis kontol baris ayo kaca ayai karyane brojo kene kukur gunung tandang gawe sayo rukun bareng roprani sawae lilalan legowo kanggo mulyane negara maju papat diulang-ulungake pasti enggal rampunge kolopis kontol baris kolopis kontol baris kolopis kontol baris kolopis kontol baris yo
arep tak udunke supaya gelem arep tak dukunke hore hose tak hore hose lure polane Jawa cilik buntute dawa kadung lirik sing kira-kira sing dilirik kudu pranesa hose hore tak hose hore winter nang isor suruh iya suruh iku sawang-sawangan winter nang arep weru iya arep weru sawang-sawangan hore hose tak hore hose boyo mesem rambute kae opo
Nanti sih. Yo Linda. Dalam mau. Saiki santri pekok doni kon gedruk pindho. Ya, bisa ta, Dan? Iso. Yo gedruk pindho, madhep rono. Yo. Santri pekok yo. Dados. Ayo Mbak Anis. Ayo bocil pojokan mana? Ayo Mbak, pojok kono ayo. Jatahmu. Ayo Benjo. Tony gedruk pindho, Dan. Yo. Ya, Dan. Gondo deno santri lulusan pondok isih perawan torong tau ketemu tare wangi sarungan gawe sangka assalamualaikum ngapa bapak lero. Ayo Mbak Anis. Tobat apa lombok kadang lurus kadang bengok dengan nopen apa aku pengen oleh bengok wis tahun-tahunan aku wae dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Kowe ngopo, Don? Jeruk-jeruk tadi. Gendok dino santri lulusan pondok Linda Barawan durung tau ketemu tak rewangi sarungan gawe sangka assalamualaikum lakono bapane mlero ayo Tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggu dengan nopen kapok oleh dino wis tahun-tahunan balik aku dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Hei Tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggu dengan nopen kapok aku pengen oleh dino wis tahun-tahunan aku oleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggu dengan nopen kapok aku pengen oleh dino wis tahun-tahunan aku oleh dadi preman pengen tobat tenan ben
takoni mau. Tak takoni sik. Kuwi ning warung wong ijolke dit receh apa? Kowe kok gaya? Kowe tak udung-udung kabeh dinae. Pira to, Mak? 2000. Tiwas aku ki nyerak kadikono kayane biru 50.000 Yang rek. Ayo apa 2000 ayo. Dinteni reoke jare. Oh, derek napa? jenang gula mah. Oh, nggih, saking Mas Seto nggih. Nggih. Ngaji. Ya, semoga. Oh, nggih niki wonten pemundutan pupul sing nelongso. Oke. Nggih. Mas, nek nyaosi ampun penyanyi tok niku ra muni mengko Mas. Mbok yakin wis. Nek menyanyi tok ora ono gamelane ora galem Mas. Coba Mas, tanai. Apa iki? Jenang gula. Jenang gula kukus nelongso. Tarik riyen kukus nelongso. Aku kok ngabani oleh 100. Ya, dah, ya. Wis. Ora sanggup gamelan. Mas Ali. Yuk. Jenang gula. 52 mau kasih kau didoni 2000. Ayo Jal. Susah sapa sing ngajari aku tetap tresno lan tetap setia yang kaklas derek nate kabeh Nek saiki parmukti kowe kok jelali marang aku sedih kowe nasu panjer ngajak aku jangan
ora ketemu terus aku nek Jakarta betul orang ketemu aku linciku ojo gitu aku marah beli yang semarang linciku bos ono Keronyo bujane.
Pupu sing nelongso wae. Iki Romo. Semoga. Mas Fred di sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mateke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara gawe loro marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu saiki wis beda kowe tinggalke aku mendeng wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara seleramu beda hati beda labe wis kadung mati rasaku kang metrungok tangisu beci eka
alasan ragen lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno wis jalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu Layangan Pandu.
sroning batin arep kandha aku isih utang banjir kangen najan gunung ora bisa betul ning sajake aku wis paling trimo wis rumangsa aku wis rumangsa nanging yen digawe lara ora trimo aku ora trimo ora sudi barang yen ayu pancen kowe sing paling ayu yen manis pancen kowe sing paling manis nanging kudu ayune